Kalau kene silin. Kene lho Lin, boleh ada omahe rufok. Lah aku iki koyo telu lho, Mbak. Yo. Amit, Mbak. Mbak tok kabeh, tak rabita. Iki usul kok bisa kok deracok suara. Bar ngono iki kok tek Wonosobo ya jebul meneng-meneng. Bojoku turunan kok. Mbak, Nggon aku ora. Nggon aku ora ono apa-apa ya, Mbak. Burung paling belas. Santai, mbok. Piye iku koyo? Lah karek cari mangkat mangkat rak wis iki. Karek nyetir wae kok. Mbok. Ki nganu. Gowo Wong iki aku rak memang Surabaya aku Malang kok. Bahaya. Sak banimu kabeh iku. Ya ono sing ora mek. Ono sarang ya. Hah? Ya maksudnya ora mangkon sih. Mesti kan sing iku. Lah gone kene rak anyen 3 keluarga iku. Iya lah yen keluarga wedok 4 ra 5 ha. 5 sapa sapa? Ndeng telu keluarga Lah keluargane rakyat TV. Lah bapak cuma sampe semono doe Keluarga itu ngedewi. Oh, keluargamu Bami. Keluarga Nyonya Bami. Keluargamu. Mae, Mbak Rika, Mbak Eti. Mas seneng, Lek. Mbak Kaji lunga, Mbak Kaji Kartono mbek sapa? Dijak, Dijak. Semono doe kok. Malah aku wedi malah. Mbak Kaji lan Ya omah. boleh omah kok kan Mbak tilak-tilak ono. Mabuk ae rak melu. Mbak Tri kudu nilai mak kok melu. Paling ora sik sedina Aku tak tinggal lunga, ora iso makan. ora gelem mangan. Malah ora mangan, Mbak.